for official Vicky Seng Usahakan simak sampai selesai. Oh ya, jangan lupa like, share, dan subscribe juga. Mergo ngaji Vicky Ora Gampang. Ayo, lanjut. Ngaji di channel Abdul Syukur Official. Cowok ganteng dari Manggarwetan Ingkang Mahos Kitab Inji. Puniko Gus Nurul Anwar. Sangking Sayung, Demak. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد قال المؤلف رحمه الله تعالى ورضي الله عنه وأنه Wa atina min wa karamatihi wa fit Amin. Alhamdulillah kita dipertemukan kembali dalam kajian kitab Fathul Muin. Masih membahas tentang najis-najis uh, yang pada pagi ini telah sampai ke materi yang ke-49 yaitu berupa farun ya. illahirrahman Rahim Farunha Farun taiki ikiiku uh, cabang suwiji Lau asah lamun ngenani al-arta ing bumi Nahwu baulin apa seadene uyah wajafa lan garing kana apa baul Fasuba nulidin sokake alam mau dihi ing ngaasi panggonane baul maun apa banyu. Pak Umar nuli nutupi kono apa mak hu ing mauli tahura monggo suci apa mauli walau lamya yang zop senajan ora tresep kenapa mak eh ya huru tekesen tresep kenapa mak sawane iku padha uga kanat utawi ana al ardh apa bumi ne salbatan iku atos au ruh iku empuk Wa idha kanat lan ing dalem nalikane ana al-arulu apa bumi ku lem tatayarap iku ora bisa resep apa art maing perkara tanat jasad kang dadi najis kono apa arti kelawan mah fala bedha mangko ora ana semugiiku maujud min izalatil aini sangking ngilangi kahane najis Ko sobil mai ing dalam sadurunge ngesoake banyu Alkoholili kang siik apa makokke aleha ing ngaase arep. Kamallau kanat kaya lamun ana kana apa najjasah iku Viinain iku ing dalem wadah. Walau kanat lan lamun ana apaan naj jasa tu apa najise Ana iku jami tetan iku atos. fata fata tat nuli acur wah tala tot lan campur opo jasa. campur fiturobi kelawan lebu lam yatu hur ora bisa suci kono opo mahal kal muhtaliti kaya dene perkara kang campur binah wisodidin kelawan sepadane nanahwuk bisa suci bi bivaldotillma kelawan ngloberake banyu alehi ngatasi mahal balala budabalik ora ana semugi iku maujud min Iza lati itu Rob sangking ngi langi sekabpee lebu almuhtaliiti kang campur apa turrap pihak ke lawan najasa waaf alan awih fatwa bak luhum soa ulama vemus Hafin ing dalem mushaf anat jasa kang kena najis apa mushaf bihuri ma'fuin anihu kelawan sa'liyani najis kang tin ngapura awe fatwa bi wujubi khuslihi kelawan wajib mbasuh mushaf wa in atta senajan neka kono po khusluh ila talafihi maring rusai mushaf wa in kanalan senajan ono kono apa mushaf liyati min iku ketui fucah yatim Kala dewa sopo saifu nasopo guru kita Nanti kan ewe ya ta'ayan ulan Dedi tertentu teti nyoto farduhu apa wajibih ghusluh Fima iza masad Ing dalem masalah ing dalem nalikane gepok An najasa tu apa najisih Gepok syai'an ing suwici wici minal qur'an kang tetep sangking al qur'an Bihila fima ida kanat lawan berbeda masalah ing dalam nalikane ana kono apa najasah ana iku fi nahwil jildi ku ing dalam sepadan kulit awil hawasi utawa pinggiri mushaf <coughs> farun ai hadza farun utaiki ono ana pang suci husalatul mutanajjisi utawi banyu turahane basuhane perkara kang kena najis Halo, maafwan an husna jan anane najis iku dening ngabura. opo anhu saking najis. Contone kademen kaya geteh kolilin kang sithik. Idan fasolat salat. Eng dalem nalika nate dipisah apa salah. Waqtu salat lan hali temen teman wis ilang. Al ain wa najis. Wa sifatuh lan pira-pira sifate. Walam data goyran hale ora ditowah kono apa ainun najasa. Walam jasit lan ora tambah. Wasnuhe apa timbangane najasa. Bak tibare ma ing dalem sabatane milang-milang perkara. Ya huruf kang alabu ing mau apa asabu apa dodot. Minal mai saking bayane ma minal mai saking banyu. Wal ma'ulan opo banyu Atau mengenai saup Bayani maya huduhul makminal wasakhi Nyatani sanging regit Wakot toh hurulan Halai teman-teman suci opo al mahal Opo banggunan nih Khusalatul mutanajis Toh iku suci Kau lang ngedi Kau sopo guru kita Ngedi kaniwayat Harulan Pertelo al iktifa u opo ngalap cukup fihi ing dalam karone mayak saub lan mayak khuduhu ma cukup bidhoni kelawan penyono farun ay hadza farun iku ana pang suci ida ing dalam nalikane tumiba fi tu'amin ing dalam panganan jamitin kang atos kasamanen koyot dene langsamit napa sing tumiba fa'ratun apa tikus masalan kelawan umpamane. famatat nulimatikono kono apa fa'rah ulqiyat mongko den buang apa fa'rah wa ma perkara haulah kang tetep ing dalem kiwa tengene fa'rah Bayani mami ma saing perkara Masa kang keboko nopo ma Haing fa'ra Fakot moko hale proko Wal bagi lan hale utawi Perkara kang isah kari Ikuto hiron iku suci Wal jami tutai Kang aran perkara kang atas Wa iyo al jami Tuku alazi iku perkara Iza gurifah kang Alikan edin ciduk Pomin hu sangking alazi Yataradu, iku la ya taraddu iku ora bali apa allazi ala qurbin ing atase zaman kang parek farun wallahu alam bisawab alhamdulillahirabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh